Welcome back to my YouTube channel. Kun saya Ratu. Ijli guys, kip ya to apa dijilan. Iya, enek komenane jarene Ayu lek majer ya percuma, jarene aku majer matane picek. Jarene kok aku majer to. Romanto tak kandhani yo. Lah wong aku majer terakhir enek sing ngijli kok. Ora nek sing ngijli kok ora kon majer. Atane suwek ya. Yo jelas lek majer. Ora nek sing ngleboni manuk, ora nek sing ngitik kok. Ora nek sing ngijli kok ora kon majer. Lelek nek ngentu ya mesti ra majer no. Wong piye tekane lho. Ora nek sing ngitik ra kon majer. Ya jela enek sing ngicilik-ngicilik, enek sing ngocolok-ngocolok, enek sing ngokop-ngokop. Ya ora majer. Ngelokne wong majer. Engko lek aku tak kon ngetengi cowok, lek aku semeteng, kowe ora gelem tanggung jawab. Lek kakekane ya. Ngelokne aku majer. Ngene iki yo bukane majer to Romanto. Tuan Romanto iki njaluk di peperi bau. Rumah iki warga Pacebuk iki lho. Mulai ngelokne sainem ngojar majer ngawin sainem percuma ora iso meteng-meteng. Lha ora iso meteng-meteng ditekane wong sekampung ngono gek gentenan njajal meteng pora. Terus sok dilutre nganune gejuwe sapa sing dadi ngono. Rumangsaku iki ijlik ora nggih meteng-metengan ki wong ijlik kentu edukasiku ki bukan masalah majer orane ngelokne tahun-tahunan dikawin majer ya ora nek sing ngawin ora majer piye aku ki mek colvek lho ndeng-gendeng ndeng-gendeng aku ki mek colvek ndeng ora kentu. Ngerti colpek ora? Colpek diduleki nggih drijine dhewe. Ya nggawe alat ngono kuwi. Matane suwek ya. Metrah ya ora kentu karo peli kok dadak kon meteng lho. Kowe ngerti colpek ora to? Omong ngono cah. Colpek iki ngerti ora iku Romanto iki? Paling ora dong. Colpek iki apa piye ngono kuwi. Ora dong kuwi. Ketokane rada pekok bocahe. Rada dedel ngalemprot ngono. Ketokane. Wong lawang anu kok isone meteng lho. Colpek karo di umek-umek diintir-intir dhewe ngene kok meteng. Jajal ditekakne manukmu, mesti meteng lho kancane. Rumah saku. Rumah saku ki ngadi-ngadi ya Romanto ki ngadi-ngadi. Rumah saku. Dadine gacele ya lho. Ngerti orang gacele. Wong colpek iki lho aku ki mek gawe apa kuwi jenenge? Mek gawe geter-geter vibroto. Ngono kuwi kadang ya gawe ya sing geter-geter ngono kae sing kaya nek wong Japanese sing ngutik-ngutik nek bauke sing wedok gitu. Ngono meteng lucu ya meteng mosok meteng karo karet. Lucu lho ki meteng karo karet iki. Kok yo enek meteng karo karet. Yo reneng. Wong-wong iki maido nem kowe majer. Wis tuwek ra ndek anak. Ben ora ser manak. Manake oleh-oleh ya ngragati. Susah. Manake oleh-oleh susah, ora oleh bahagia. Bahagiane ndek anak iki opo? Enggak ada coy, enggak ada. Bagian ini anak ngene kok aku bangga walaupun ora enek sing anak menyayangiku bangga ngapain gak apa-apa inilah hidup realita hidup
serasa digetuni, rasa disesali. Takdir hidup kita memang begini adanya. Ngono lho. Nyapok dadakno digetuni iki. Tenono lek somben aku nek sing ngetengi, takon ngetengi sampai blendi setara mantok. Matane majer. Cah. Wis tetep kocelok aja sampai paras-paras menyakitkan hati.